Wedoke gayane rono, madhep rono dek. Engko cekel ngene le. Sekop. Lho nyapo sekop barang iki. Lah saiki usome sekop. Manuhara, sae no pawon. Monggo bidalke mawon saiki. Mas. Aja sik ngenteni dulure kok Kalimantan. Ada kesuwen. Kowe iso tenan apa ora? Ora Iso. Dihanting kempos iku malah. Banteng dhewe. Men lah kono manuharae mbok siarni aku metu mbok tapuki. Oke. Dibacotne ora ke. Sik, mari kita dibacotne coba. Karena ini kan dari sini sampai sini luar biasa. Iki tak coba. Iki ditekoki, gelem nyanyi ndak? Takonono sih. Kalau ada yang mau nyanyi nanti ada door prize dari panitia untuk aku. Tak kira teko awakmu dhewe, rumah saku nak ngomong Teko tarik-tarik. Bunda. Teko Bunda Indah. Bunda Indah. Indah Mawarni. Bunda Indah cantik jebule kan. Akeh roh ki mau aku. Apa iya? Heeh. Wong suwe lho awak dhewe iki kumpul mosok awakmu lagi roh iki. Ngerti olah cantik ngono ki tak regone tak larang nih gue. Lah terus ngono ki lho ngerti nak pian. Coba ya. Kowe ndi? Kowe kene apa kene? Manut aku mbok pilih nanti. Aku sing sithik ra apa. Oke. Santai bro, santai karo aku bro. Oke. Aku kene, kowe kono. Aku kene. Yang sebelah sini mana suaranya? Ojo nganti kalah, mesti yo akeh kono ning kudu menang awakmu. Ora karo iki gak masalah karo aku sing penting semangat. Mana suaranya? Bosok kowe. Ngerti pasukanku ngerti ora? Kompake. Apa? Ijol to? Ora iso. Ora iso. Wis kadung awakmu milih kono. Pilih pilihanmu dhewe. Nggonku tuwek-tuwek. Tuwek yo ben sing penting kene karo aku nyanyi apa rame. Oke, enggak masalah. Jaluk apa tak turuti. Oke, Bro. Nyanyi karo Percil oke. Ojo nganti kalah lo ya. Oke, yo. Kabeng telu. Eng bocah uga marang. Uga gawe. Matur nuwun terus. Kabeng papat. Alah opo? Opo? Gitar. Awakmu kaya ngono kaya Gonku kabeng papat. Apa cil? Wah. Masa ora hafal. jalur tulung ya, Gonku Iya dilengin. Iki nak selawatan kene jelas. Anak soleh-soleh kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dah, mudeng. Ngerti kehebatannya pasukan. Wampok seneni kapok. Nyapa awakmu melu rene? Aku grupmu. Lagi Tapi aman, Bro. Kabeng papat paling padha karo gonmu, Pak. ora iso. Kabeng dulu deh iso, kabeng papat angel. Ayo Kabeh telu. Bocah. Uga marah. Rungono kabeng papat. Uga gawe. Ayo. Kabeh papat. Padha. Le. Apa nek wong wedok kabeng papat anune sapa? Wah, ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah luar biasa le. Alhamdulillah awake dhewe ya ngono matur nuwun sanget kepada beliau Bunda Indah Mawarni. Eneng gabah ning pinggir kali. Bu Indah muga banyak rezeki. Amin. Eneng gabah apa neh? Eneng gabah kok kecemplung sumur. Muga-muga Bu Indah tansah panjang umur. Amin. Eneng gabah tutuli pitik. Bu Indah aku njaluk duit. Amin. Bu Indah tapi pada malam hari ini acaranya luar biasa. Luar biasa sekali. Karena apa Percil pada malam hari di sini karena apa? Karena ini adalah Karena hari sudah dibayar. Kayaknya apa? Kamu ngerti acara ini boleh silaturahmi relawan. Karena silaturahmi relawan. Nyambung pas seduluran. Nyambung pas seduluran itu kita utamakan. Sing penting kuwi dulur. Sing diutamakan dulur sing duwe duit.
Ngiling-ngilingan. Pak dulur sing duwe duit iki. Iya, karena itu duit itu DUIT, doa, usaha, iman dan takwa. Awake dhewe kudu ndongakne, iman kudu kecekel, usaha piye takwane awake dhewe kudu dijaga. Ah betul sekali. Ini nanti malam ada wayang kulit. Ada wayang kulit. Kulit kacang. Ya, Yo wayang kulit. Wayang kulit. Sebelum wayang kulit acaranya campur sari guyon maton. Saya awake dhewe ada saka Jawa Timur. Betul. Ketemu dulur-dulur silaturahmi dengan saudara-saudara kita yang ada di Jawa Tengah. Jawa Tengah. Alhamdulillah kita lihat ibu-ibunya cantik-cantik, yang depan udung coklat, wah towek sing coklat ya, towek ya. Tapi yang belakang masih muda. Lah iya. Tapi nggak apa-apa, yang tua itu malah utama menurut saya. Utama sing nom-nom ketok isih ayu-ayu, sing tuwek-tuwek nyaprut-nyaprut. Seto. Lah sing nom saiki ketara seger. 15 tahun 20 tahun kas. Ku ya padha karo sing tuwek-tuwek padha ae kok rumah saya. Kita bor pada malam hari ini supaya awet muda. Nadane sing enak aja nganti ngisi-ngisini ya. Apa? Omplong. Ya omplong. Aku mau kok anu apa ki ning kuwi lho Simpang 5. Nyapa? Mau mangan sego mruwet iki, sego apa to, Le? Sego liwet, nyapa kok sego mluwet? Sego liwet enak. Aku terus tapi ras do mangan aku mau. Lah nyapa kok ana sego gandul. Wah, lha kuwi segone teng gandul mangane piye aku lho. Sego gandul maksudnya iku nasi, bumbu gandul. Lah iya. Bumbune sing gandul. Oh, bumbune digandulne ngono. Berarti awake dhewe mangane mangap ngene terus ditus-tus ngene ya. Maksudnya kuwi sego gandul kuwi sego jangan gandul ngono lho, Pak. Lah iya lho. Wah, kuwi bumbune apa jangane sing digandulne. Berarti awake dhewe kates-kates mangap ning isore ngono. Ya kuwi maksudnya bakul sego gandul kuwi to. Lah bakule kuwi sing digandul-gandulno kaya lawa. Woket ndedek. Aku ki ora ero tenan kowe. Kuwi jaman biyen kuwi nak dodol nganggo grobat gemandul-gemandul nah dadine sego gandul. Alah terus bakso barang. Bakso Jawa Tengah bakso asli Pati. Kowe ora nggawe wak blas to, Le? Masih bakso ini maksudnya kuwi ya bakso sapi, bakso daging. Ngawur wong tulisane asli Pati ora nek daginge kok. Kuwi asline bakso daging ya, Pak. Lho, bakule maksudnya bakule kuwi teko Pati ngono lho. Lah, menungso iso Pati kuwi saiki. Kok kowe. Maksudnya bakule kuwi saka Pati ngono lho. Iya, Pati ki apa? Pati ora ya sing digileng kuwi dadi Pati kuwi dadi. Ngene lho, omahe bakule kuwi Pati. Lah, lha ora dirubung semut. Lah kok iso? Mati kok Pati. Maksudnya bakule asale saka Pati. Lah iya bakule lemek ngene ra nek bulunge blas. Omahe bakule saka Pati. Nah, ya dirubung semut. Pi bakso Pati. Ya wis untalen dhewe. Nesu ditekoki kacan. Mau ditekoki Mas kok nesu. Maksudnya bakso asli Pati kuwi baksone Asli kota Pati. nah, kota Pati kotane teko Pati. Lah sak mau nembane kutha teko Pati. Nembang sing apik aja nganti ngisi-ngisi. Woket malah. Awake dhewe ning kene ado-ado le. Nembang sing apik aja nganti ngisi-ngisi. Dari Jawa Timur. Ke H. Dua O ada? Enggak ada. Hula hulu. Coba nyanyi sing enak le. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyanyi le, nyanyi. Lah yo nyanyi. Lah kok anu nyanyi. Tapi kita sebagai santri melakukan apapun harus diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben urip saya barokah, selamat donya akhirat. Jamaah rahimakumullah. Sik kuwi guse, kuwi apa ae kowe nyampur kebiayaan. Lah awake dhewe iki menghibur tok. Kene iki ndonga sik. Ya. Ben selamat donya akhirat. Ya, siap. Le. Ya tamongi. Ya. Iya ta? Rene tamongi. Nyapa? Kowe iki tak kon nyanyi kok iso kaya ngono ki lho mangsamu. Lah iki yo nyanyi. Kaya sing nek TikTok lho, Pak. Sekop. Selendang biru. Lah iso nyanyi dhewe nyapa ora nyanyi? Aku kok awakmu tak. Lah awakmu iso nyanyi kok iso ngongkon-ngongkon kancane. Aku kowe sing nyanyi kok aku terus neruske. Tenan ora? Ya. Engko gak. Kaya winganane aku bukan mlebu sik, awakmu gak sida mlebu. Lha nyapa mlebu? Salahe lemu. Apa kowe yang suara wedok, engko suara lanang, suara wedok. Sunane panitia. Ya, khusus spesial Jawa Tengah. Khususnya Semarang. Ndi, belum menjengmu ndi? Iki lho. Ndi.
lho, Pak. Ora usah dikeploki malah kaya doro bocah kok. Ya wis tak mabur. Lah dikeploki kaya penyanyi geliga kae lho. Aduh, balsem caplang kaya geliga. Penyanyi Giliga. lah kaya geliga. Ayo, nadane lanang sik, ben roh antara. Selendang biru Sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku Rene to, karepku ki awakmu ki tak cekel gulu menjengmu lah ra ketok akhire ora ketok piye lha iki mau tekek Berarti seneng lah. nek adimu mati. ora. Berarti iso ya, karena aku lanange kowe wedoke ya. Oh, bisa. Ayo coba. Minta lagu apa? Dangdut. Oke. Tak kasih. Dangdut. Ya, kowe wedoke ya. Oke. Bila kamu di sisiku hati rasa kowe bisa nae ngono lho. Lah aku mengikuti awakmu lho ben sepel ngene. Ya tapi kowe iki bisa nae rasa. Lah hatimu ping telu lho bisa nae. Sadu satu hari tak bertemu. Ayo bener kalau tak enam selop we. Hati rasa syahdu ku yakini semua. Gak iso kowe ketoke. Aku iki saiki rada latah dadi mengikuti Gak awakmu. iso ketoke kowe angel ketoke kowe. Nangel rasa digarap. Aduh. Matematika apa piye kowe? Lah iya awakmu. Kowe nembang sing enak. Mbak apa? Duet ya. Oke. Duet sama siapa? Ini artis selanjutnya ya. Oke. Sepotan aja. Yuk, sepotan. Lagi. Mbak Man, jenenge Man. Mbak Man. Loh, Mbak kok Man? Loh, Man namanya Man. Oke lek Man. Man. Yo. Selanjutnya langsung kita tampilkan satu artisnya dari Jawa Timur, spesial buat panjenengan semuanya. Semarang, Jawa Tengah. Bergoyang ada Mbak Man. Mantap. Sepeda motor. Ayo Man. Lo kapan Didi lah? Jenenge asline Ponidi. Di Reno di. Panggung kene lho. Wayange engko. Gendong. Mati. Gendongan janset le. Ayo Niat. gendong. Ayo. Aduh, angel jamu man. Ponidi. Rene di. Jaluk digendong barang nyusahke wong. Nah, nyusahne Ayo. rumah saku. Iya. Jaluk awakmu lho ora. Nah, aku gak gelem lho iki. Cah. Ate kok kene jaluk. Lah iya. Wong karo rumah saku lara dingenekne iki ora anu. Mohon maaf para penonton. Ini minta digendong. Masalah. Ya, Pak. Masalahnya hei katokmu lho kolormu wong wedok kolormu masuk kolor bal-balan iki lho Aduh lah kok cenone Manchester City. anu Mas Sing njaluk gendong ki aku lho, iso aku gendong kowe iki piye to jane? Lah kok aku meneng lah kok mundur-mundur aku ya mangkring. Pak suarane sapa to Pak? suarane sapa to Mas Ya ampun. Ara omro jenenge iki sapa? Sapa? sapa Mr. Man. Mantel sepeda motor. Leman Manohara. Nah, kuwi lho Mas. Artis asli dari Jawa Timur. Lah,
Ya. Manohara ki nggon util mendhuwur ngisor manuk engko. Berarti mugruk. Ini ya, Duk Manohara. Iya, Mas. Ini kan acaranya silaturahmi. Oh, iya. Sampean tadi kan udah salaman dengan beliau-beliau tadi. iya. Udah ketemu apa belum sama Bunda Indah? Belum. Oh, nanti ya. Belum. Iya, habis ini. Tolong bilang makasih dong. Terima kasih Ibu Indah. Kok makasih kuwi apa wis diwenehi? Duro. Yongko maksudnya ko. Iya. Syukur. Jiwa premane metu syukur. Padha lanange, Mas. Lho Gelut apa piye? dandanmu ki wedok. Ya. Guyune lho kaya Ngemban. Aja nganti Mas ngisi. lerekno benakno sik. Benakno masa wong wedok ngene iki benakno lerekno. Iki apa Ling? Geleme karo awakmu lho, karo aku moh lho. Kimochi. Apa kowe? Kok jare kon benakne bahasa dibenakne ora lambemu. Lah iya Nyapa kok tak njaluk? benakno. Iku. Iki apa to? Masa iki dodol kowe moci. Basa Jepang, Mas. Awake dhewe iki menajan ta uripe nang Indonesia tapi kudu iso basa luar. Gitu loh. Dadi iso basa luar. Nah iki apa nih di live streaming dadi wong Jepang ki ben rumangsa bangga. Oh, tibake wong Indonesia ki pinter-pinter iso basa Jepang. Umpamane awakmu karo iki gelem ora? Hah? Gelem ora? Ya apa ora gelem? Oh ya aku ayu kaya ngene lho. Tekono ibu-ibu karo bapak-bapak ke lho. Manohara ayu napa elek? Lho, rungokno. Sae napa awon? Lah sae nanti bidalken. Sae napa sae? Monggo bidalke mawon saiki. Mas. Aja sik ngenteni dulure kok Kalimantan. Ada kesuwen. Ayo. Benakne sik. Kowe iki kene kita kok nyanyi. Iya benakne sik to. Enggak anu. Ndak to. Bismillahirrahmanirrahim. Wis kok get-geti wong. Piye to? Aja get-geti wong lho kok rumah saku dibenakne tenanan. Kimochi. Kok tak antem slop tenan kowe kok malah kok rumah saku kimocak. Lah piye? Kok rumah saku wis kowe iki nembang kowe iki nek kita kok nembang kok. Benakno sik to ngene lho menengo. Lah aku kok angel men sesuk disuwek. Angel ram. Kok aku ngono kuwi benakne to iki lerekane ngene lho. Angel men sesuk ganten koran lho. Dibuang ben penak sak menungsone. Ora iso ngene lho, Mas kok. Aku angel men kok rumangsaku. Piye to iki benakno wis. Iki lho mikmu iso mbok kene ngenekan. Lah iki multifungsi kok. Mangsamu lho kula sampe nembang ya lintang asmara ya. Kowe sing wedoke, Iya, Mas. kowe dadi lanange. Aku lanang. Kowe cethuk to, cethuk dek. Wedoke gayane rono, madhep rono dek. Engko cekel ngene le. Sekop. Lho nyapo sekop-sekop barang iki. Lah saiki usome sekop-sekop. Ora nggih kuwi. Bu Indah njaluk sekop-sekop. Saiki wis ora usum sekop nganggone pacul. Ya le, iling-ilingan. Pacul, Kan iki madhep pacul. rono to. Dek iki gak gelem dadi. Wong ayu, kita jual mahal. Lah, mari kowe tak kei kunci le iki le, terus terak ndase bres. Oke. Iki aja jajan. diwenehi kunci. Iki aja jajan. Tak demek kongguri gak gelem. Iki langsung aku rono ndimo kunci terus tak terak. Ora. Nadane coba. Ayo, lintang asmara ya. Ya. Suarane sing penak tenan ya. Nul, Jainul. Ya. Pak Jainul lho. Asline jenenge Jainul. Manohara. KTP-ne mau aku ro ning mlebune hotel Manohara mana tak delok hotel. Ahmad Jainul. Iki mesti lo nyapa to ngono ki nek gak ngono iki nyapa? Lah KTP-mu tenan Ahmad Jainul jenenge. Wong aku ki ayune kaya ngene kok Jainul. Lara atiku mbok kaya lara, atiku lara. Atiku ning Atiku lara. Atiku kene. Beda, Mas. Iya. Nek lanang asli ki atine ning kene. Ya, Iki blorot. blaret. Mudun. Masa ati yo blorot. Iki sak rempelone kok, Mas. Ususe melu ora. Melu dawa. Wong ayu tresna Masuk. Lho. kinarya. Sik. Kowe iso tenan apa ora? Ora Iso. Ya anting kempos iku malah. Ganteng dhewe. Maksudnya ngene lho. Ngene lho, kowe iki pertamane gak gelem sih. Dadi mau dicekel. Oh ngono. Oh ya ganggu aja. Ceritane jual mahal mari ngono bahasa niki kowe nggih aji-aji. Aji-aji dikene mak blek kowe agek gelem. Nah, contohna contohna sik. Nadane. Nah, contohnya sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba
kuwi masa melas goblok. Oh, jajal iki wedok. Wong ayu tresna mungkin naryo tomba. Lah kok pantes iki nek dadi ayo. Aku lanang kok iso. Oh iya, lali. Ya. Gua agek terus tak sawerdek kowe agek gelem. Oh ngono, kok sawet nganggo duit. Iki lho, aji-aji. Wong ayu tresna mungkin naryo tomba susah. Salah. Tenku. Syukur. Jainul apa ceblok syukur. Onen itu Kang Son, syukur. Kowe langsung tak blek ngene lho. Aku tidak mau sama kamu, kowe tak antem. Jelek nek agek gelem. Lah nek ndang mbok antem, Ayo. tak antem dhewe kowe engko. Ya sabar. Ayo galak. Wong ayu tresna mungkin narya tanpa susah jroning batenku. Ya. Sekop. Malah sekop-sekop. Ngono ya? Lagune ngono ya? Iki ben gelem tenanan jane aja nganggo kembang, aja nganggo kertas, Pak. Apa? Langsung nganggo iya, Pak. Apa le? Wong ayu tuwak. Lah wis ya tak antem iki. Ngawur. Iya. Sebelum kita joget-joget sama ibu-ibu yang di Ibu-ibunya. depan, kita tampilkan dulu artis selanjutnya yang Masih kita ada nanti artis bisa Ada artis terkenal lagi, iya, Mas. Kolaborasi lagi. Kolaborasi Ayo, lagi. pinggir, Yuk, sepotan aja. Bareng-bareng artis Ngomong apa kowe? Tepuk tangannya mana dong? Yuk, kita tapui bareng-bareng coy. Piye to artis kondang kok ditapuki iki lho? Kita tepuki. Iki ya anu men sak senti karo aku. Sentimen. Lah kono Ayo, Cece. manuharae mbok siarne aku metu mbok tapuki. Ndak adek, kalau tepuk Manuhara tangan kan dulu. aku sering ketemu. Kalau kamu kan jarang. Lah sing kebangetan iki ya panitia to, Mas. Lah, kok iso? Wis ngerti nek acara iki anu tasyakuran relawan Silaturahmi. silaturahmi sepanduk ning ngarep gede. Enek wayang kulit Ki Sekak Kuncoro. Sekak sopo? Apa to kok sekak? Sekak Catur. lah iya Ki Catur lah Sekak to. Oh iya bener Ki Catur pinggire Jani guyon maton Cak Percil CS enek fotomu. Fotone gede. Fotone Slentem, fotone Manuhara. Iya. Lah aku sepanduke ra sedeng. Akhirnya fotoku dipasang ning pinggir cagak telepon. Terus tulisannya apa? Lah ngisore tulisane menerima sedot WC. Ora. Aku lah yo isin to Mas dadi Beda, aku dudu awakmu nomornya padha karo nggonmu tapi beda. Agak maju, Dek. Iya Mas. Tak kenal maka tak kampleng. sayang. Menyapa warga masyarakat Semarang. Mbok ngene-ngene iki aku jebolan kok Semarang. Mas. Semarang endi Mbak Yu? Sunan Kuning. Alah. Nyapa biaya tekan Sunan Kuning. Aku ki padha karo iki Yo seangkatan. iki seangkatan. Aku yo nang Sunan Kuning padha. Tapi alhamdulillah Semarang sekarang sudah bersih dari yang namanya lokalisasi. Luar biasa. Alhamdulillah. Tepuk tangannya mana? Alhamdulillah. Mergo saiki wis pindah online. Ngamu ku lho. Aman yo nek online awake dhewe yo. Wis ndak ada. Agak maju. Iya Mas. Namanya siapa? Iya. Perkenalkan nama saya Nyiliti. Kok nyiliti? Kok nyiliti gitu? Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Sudarsono. Seneni bojone. Pak,
nyiliti. Kalau ini berarti Manohara Nyimanohara. Kamu aslinya namanya Liti, jadi panggilannya Nyiliti. Oh, adik kesini tadi jam berapa toh? Tadi saya sudah 1 bulan yang lalu kok Mas kesini Mas. Nganu saking Lah pribadi. carane iki saiki ya saulan kepungkur Persiapan. Toto iki ben masyarakat kene seneng. Nah. Lah sing masang terop iki sapa? Sampean. Awakmu. Yo tukang to Mas. Rumah saku nek Sing menawa. genah. Coba kamu Iya cocok- Ibu, cocok- terima kasih ngibur. untuk Bu Indah Mawani Ya, yang Mawani. sudah menghadirkan kita di Semarang. Semarang. Jauh-jauh dari Jawa Timur Mas. Iya. Memperkenalkan Guyon Maton dan Cak Percil CS. Semarang. Juga ada Mbak Manohara. Semarang kali ini banjir. Arepnya apa? Ojo Semelang rasa dipikir. Oh alah, gue yo pinter lho. Iya, Jan. iya, toh. Pari-parian berarti iso. Apal to Mas. Semarang kali ini budek. Wis rasa disayang mergo wong. Oh iya, pinter, pinter termasuk loh, pinter Jan. awakmu ya. Berarti paham ya anak Paham, apa-apa. toh, Bawa Mas. ning ngene iki ndongakne dulur-dulur sing ada di depan Semarang. Semarang. Eneng kacang ning pinggir sumur, Mas iki. Warga masyarakat Semarang muga-muga panjang umur Allahumma. Amin. Eneng kacang ning pinggir kali. Warga masyarakat Semarang muga-muga pikantuk rezeki Allahumma. Amin. Enek kacang warnane ireng. Wong wedok sak Semarang ayo meteng bareng Allahumma. Gila ngomong apa. Ya aja ngono ta kok ya. Masa meteng Ya Maksudnya beda. sing lo meteng kita kon meteng. Iki lho, awakmu lho kok ngenane iso klip-klip ya Mbak ora setrum sirahe. Apik yo Mas, yo ndase iso mekan. Iki jenenge pesinden mandiri yo ngene iki to Mas. Kok mandiri? Jagani nek jensete mati. Aku ketok mencorong. Jajal patenono Mas, lampune jajal Mas. Lah blackout berarti lah blackout awakmu iso. Ketok dhewe to Mas. Masa? Oh, lah kae lho anu Mbak Liti ketok mencorong klip-klip ngono iku to Mas. Oh, berarti memang kamu Menyang di setting kayak gini konsep Mas. seperti ini emang kamu Konsep, bisa. ya. Ora kesetrum dase ya, Pak. Ora, nembang ya, Dok. Nembang. Sinden nyangking ngaki yo iki Mas. Ya ora. Aki apa to? Lah lah kowe nganggone apa murupe kowe? Iki utek wis tak ganti baterai. Nembang ya, Mbak. Nembang Mas. Mau Mbak Manohara. Sudah nembang. Duet Lintang Asmoro sama Oke. nembang apa, Dok? Nembang yang anu minta apa Mas? Yang viral Lagu-lagu yang masa kini apa masa lalu? masa Iki asli lalu, masa iki kini. asli sinden klasik Mas. Ya. Klasik sembarang ki iso. Masa kini iso modern. Bisa iso. dong, Mas. Nadane apa? Nadanya minta G Kalah, G kalah, G. kalau nadane ning kono kalah. Di. Kayak Lah yang ini lah bisa lho lho. Malah munyer kok yo munyer. Anak Betawi Ketinggalan sepur. Zaman. zaman Ini pas nyegat sepur iki. zaman Katenyi. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai ke laut, Indonesia tanah airku. Bu Indah mana sangku. Iki ada ke Semarang kok ngemis. Wis Indah semangat ngaku. Aja ngono to. Bu Indah idolaku. Tepuk tangan. Berarti lah nembang iso ya. Ya iso to. Nembang oke ya. Rek, ayo rek. Rek kok rek. Tapi nek nyeloki rek kok. Delok kira iki. Iki lho delon. Delon lagu ya. Iya. Gila delon. Sitok ya. Rek ayo rek. Nah, iku ya. Penak lah. Aku pindho. Rek, ayo rek. Iso. Aku Iya, ping iso. telu. Jajal. Ayo. Rek ayo rek. Asik, asik, asik. Ayo ping 100. 100. Eh, Mas, piro? 100. Lah kowe mung 1, 2, 3 aku 100 lho Mas. Lah kowe dawa masalahe. 100. Ya iya to, bature ndek kok. Yo tak turuti nek 100. Tenan lo ya. Rek, ayo rek. Lagi 30 lho Mas. Menika anu contoh sinden badhe kenging stroke. Sinden kok stroke Mas aku. Lho rambutmu iso kaya Rambutnya kok iso lho. Piye to iki? Ucul lah. Masa Anu, ndase ucul Mas. dibenane kok. Kowe iki kebangetan tenan kok. Lah dibenane angel loh.
Kene iki dandane ning salon pas. Salon tok. Ayo ning salon duwite pas iki ya salon pas. Angel men to. Tenan lho benak nih kok iso rumangsaku kok iso. Oh sinden kok ndase mbok cepote iki rumahmu. Lah piye kudune? Sombene aja nganggo ndas iki. Nganggo ndas Iya, digenti ndas truk ngono lho. Kaweden. Daster dani yo telolor. Angel. Alah sono gae. Enak. Ayo nyanyi. Mosok aku brundul. Wis kene wis. Ayo lagu deh. Jane yo ganteng lho ya jane. Asline. Sing anu keras Mas. Keras, yang keras. Karena tadi udah campur sari, kamu yang pop. Nah, Oke. yang pop. Khusus yang pop. Khusus. Kan ki suasanane koyo konser. Yuk, Oke. yuk. Lagi Lagunya apa judulnya? Lagunya apa? Yo lagune Raji to Mas. Raja. Raja kok Raji iki lho. Ben saiki bapake jenenge Raji. Lah ngawur duduk raja. Iki bakul pentol. Jarene sindian kondang Mas. Apa? Lah, kalung iso dipeniteni to. Iki peniti saka Mas lho. Mas Apa sing tak gawe iki Mas? Ali-ali ngerti. Mas. Kalung. Mas. Anting-anting. Mas. Iki Mas. Bayak. Mas Yono sing gawe. Oh, ya Mas Yono. Yo, Mas. Iya Mas. Ayo. Lu judulnya apa, Kakak? Sinder. kok sinden. Ora mandor to? Cinderella. Lagune Raja. Cinderella. Lah iya kuwi. Iya, oke. Ayo. Kok sinden tok. Siap Mas. Musik. Sinden kok sok. Sesuk aja. Makane aja numpak Apa to? Masalah numpak bis restu bareng lho. Lah iya, kok iso numpak truk barang ki mulo nyapo. Aku Mbak Sinar Mandiri. Ora ase akhire masuk angin Mas. Ora kono parah. Nyapa? Kok nyanyi kok wau. Ciri khas Raja. Ciri khas raja iku nyapa kok Lah iya. Ki gak pas muta to Mas. Ora ya. bisa ora? Oke. Ditekan. Rata ngeten, rata ngeten. Tekanane. Nek Tekan lagi. Tekan lagi. Sitok. Ora enek toilet terdekat to Mas. Kon tekan tok. Ada sebuah cerita wayang Ramayana. Lah, iki. Teko wayang ramanyane wi lho kleru dul. Lah iya. Anoman si kedek putih. Lah Cinderella kok teko Anoman barang iki nyapo. Cinderella koncone Anoman. Lah mosok ora oleh Anoman dolan. Ada sebuah cerita tentang darah jelita. Nyapa lho asline. Tentang wayang Ramayana. Iki beda Mas. Iki mainin Jawa Tengah. Ala aku lanjut langsung saja. All artisnya Guyon Maton bareng-bareng masih bersama Guyon Maton dan kita habis ini dilanjutkan di wayang kulit di catur. Yuk kene. Oh, judulnya apa le? Biasanya bengok siji loro telu. Besarologi. Mbak-mbaknya tadi yuk kita joget bareng-bareng di depan yuk. Yuk. Saudara-saudara saya yang baik hati semuanya, rupanya harus sampai di sini dulu dari Guyon Maton, dan tentunya merupakan satu kehormatan tersendiri, dan yang jelas dengan berakhirnya lagu tadi maka berakhir pula perjumpaan kita di kesempatan saat ini. Atas nama dari seluruh kerabat kerja petugas, saya Kolis Iksan, Saya Sondok Sumitro. mengucapkan banyak terima kasih atas segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri billahi taufiq wal hidayah wa billahi wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan dengan pagelaran wayang kulit semalam suntuk bersama Ki Catur Banyak Kuncoro. Selamat menyaksikan.